Lemaos Humazah utawi surat Al-Humazah makkiyatun aw madaniyatun tis'u ayatin ana sing netepake makkiyah temurun saderenge hijrah ana sing netepake madaniyah temurun ba'da hijrah tis'u ayatin wonten 9 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Niki nek diwaca wasal lumazatinil ladzi jama'a malan wa 'addadah. Nek diwasalake ayat menika temune nyinggung wong kafir sing namine Umayyah bin Khalaf karo Walid bin Mughirah sak kanca-kancane. Penggaweane niku senengane moyoki Kanjeng Nabi. Nyatur madu-madu Kanjeng Nabi. Jane ora iso. Moyoki Kanjeng Nabi ku ora iso, tapi diisak-isakno digolek-golekno. Kanjeng Nabi ku wonge cara wong saiki gedhe dhuwur gagah ganteng. Jadi ora iso dipaidun. Tapi tetep Umayyah golek-golek Muhammad iku edan majnun. Ketliweng nek ngomong ngawur. Padahal ora tahu Kanjeng Nabi ngomong ngawur mboten nate. Wa zamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbullahu wa yarda. Kanjeng Nabi seneng cara bahasane wong saiki bersenda gurau guyon niku seneng ya. Tapi nek ngendikan mesti bener nek ngeling-elingno sahabate niku alus. Wonten sahabat wedok sowan Kanjeng Nabi matur sing lanang bojone sakit nyuwun barokah tombo. Le ngalem bojone keluwiyen. Kanjeng Nabi ora seneng nek ana wong ngalem-ngalem. Kakeyane mboten seneng. Ngalem ya sak antara. Terus Kanjeng Nabi ngendika, "Oh, bojomu sing mripate ana putihe iku." Mboten. Dadi mripate ireng kabeh. Bingung ora sahabat yang guyu kabeh. Angger mripat ya ana putihe. Lha niku Kanjeng Nabi ngendikan apa anane? "Oh, bojomu sing mripate ana putihe." Kan bener. Ya iki. Wala yaqulu illa haqqan. Disenggo sing mripate mletek. Iki kan mergo ning ngalem kakehan, ngalem bojone kakehan. Mboten seneng Kanjeng Nabi. Ngalem-ngalem ya sak antara wae. Aja kakehan. Iki Kanjeng Nabi sering guyon, tapi nek guyon mesti bener angger mripat mesti ana putihe, ora ana mripat ireng kabeh. Oleh sahabat mireng niku do guyu. Lah, upaya kok senane ngarani Nabi ngomong ngawur, majnun, ketriweng lan liyane. Temurun ayat wailun likulli humazatil lumazah. Wailun saged dimaknani macam loro. Siji kalimatu adzabin, kalimah kanggo numpes awadin fi jahannama, najurang nangone neraka jahannam. Mulane kiai-kiai nek maknane
Wailun utawi neraka wel. Ngono ya kena. Wailun utawi cilaka mencit. Ngono saged. Cilaka mencit. Lho, neraka jarane ana 7 Jahannam, Ladza, Hutama, Sa'ir, Saqa, Jahim, Hawiyah 7. Kok ana wel iku piye? Genahe piye? Niki perlu keterangan neraka maceme ana 7, 1 Jahannam, 2 Ladza, 3 Hutama, 4 Sa'ir, 5 Saqa, 6 Jahim, 7 Hawiyah. Neng saben-saben neraka niku ana jurange. Lah sing jurang niku namine wailun. Dadi wel iku jurang neraka. Jurang luwih panas tinimbang nerakane. Ngene iki aja nuji manane nek neraka adem. Ora, neraka wis panas ya, jurang luwih panas ngono. Cilaka mencet ya kena neraka wel. Likulli humazaten ku tetep kedue wong akeh sing ahli moyoi. Maitu lumazaten sing kene maitu. Wailun utawi neraka wel likulli humazaten iku kedue saben-saben wong kang moyoi. Maitu lumazaten sing lumazah nyela-nyela lumazah maitu meh padha tukangnya cara khusus tukang nyatur tukang madu-madu sapa iku Umayyah Walid sak kancane alladzi jama'a malan kang ngumpul-ngumpulake sapa lagi ing pondok senengane iku nglumpuk-nglumpukno dhuwit. Bahasane wong Kudus mata duwiten. Wa adada lan ngitung-ngitung sapa lagi ing dhuwit. Rina wengi senengane ngitung dhuwit. Jumlah duitmu wis ana pira nang senengane ngoten. Ya. Dingenane kula terangake ngitung duit wedang kopi pindang gedhi di Mantolo lepas lapis pesta raja jolo iwa wae banyu nyupet tangan nganti itu gel-gelo banget kena taton gelo banget ngetangeti tiba gabu bukan kelapa poto micor rada dungo ngolok kebu bune ilang lantar dalam lemah lempung kok keduran dina wengi ngitung duit senengane manusia. Nah, sebabnya apa? Al-fulus yuhyin nufus bila fulus kita mampus. Al-fulus senengane manusia. Manusia senengane duit. Ora dipangan duit itu mboten dipangan. Meng ditang-itung tok terus kok peti. Iku. Lho ngono ku senenge nane. Lan ora dipangan duwite. Digawa mboten. Wong sugih-sugih jerakane mboten gate nggawa duit mboten purun. Nggih. Ya. Asing nggawa duit kaset. Jerakane mboten. Ndak ana wong muni jerakan nggawa duit ora tau dadi jerakan. Ya. Ono 1 triliun do didokok sak. Wis sake bobol. Boten enten, cuma diteken nandra. Lek neken ya ora ndek kasir sing neken. Ana ngono aturane anggere sampean nulis nok tembok teken 1 triliun, sesuk nek teken 2 triliun ngono padha mawon. Ya wong sugih nek jajan bakso ya 1 wong niku sami kalih kula jenengan. 1 wong. Lah duit itu apa? Meng dienggo hitung-hitungan. Ya. Anggapane yahsabu kira asat wonten sing maca yahsibu. Saking bodhone
yahsabu nyono sapa ladi annama lahu ing sak temene bandane akhladahu iku iso nglanggengake ndawakake umur apa bondo ing wong rumangsane nek diteake umure panjang niku mboten wong sugih-sugih sing kapundhut kathah wong fakir-fakir malah sing panjang umure nggih kathah dadi al umur mboten hubungan kalih duit duit mboten hubungan kalih umur. Lah Umayyah lan Walid dianggapan nek sugih umure panjang. Kala aja kaya ngono. Keliru anggapan ngono. La yumbadanna saya bakal diuncalke sapa ladi fil khutamati nek ngene khutamah nama neraka bakale wong-wong sing kaya Umayyah diuncalno dicemplungke nek khutamah wa ma utawi apa to wiji-wiji adraka iku meruake apa ing sira mal khutamah iku apa khutamah ku apa narullah khutamah iku nerakane Gusti Allah al-muqaddatu kang diurupake allati tapadi kang iso jilat apa geni alal afidati ngatasé pira-pira ati nyelomot bahasa kudus nih geni ku nyelomot nganti tetep atine mboten ping badan wajah ketok. Jadi khutamah geni sing diurupake sing bisa nyelomot alal afidati ngatasé pira-pira ati. Tataliu nek cara Jawa nyelomot. Innaha satamanen khutamah alaihim tumrape ngatasé wong-wong kafir muksadatun iku ditangkepake. Jadi wong kafir-kafir nok neraka iku dicepet karo wesi-wesi bojo-bojo sing abang sing obongan neraka dicepet. Muksadatun ditangkepake. Ditangkepna niku dicepet nek cara Jawa. Jadi dicepet sing digo nyepet wesi-waja. Wesi-waja sing bakaran bayangke panase fi amatin ing dalem sapa muwaddadaten kang panjang jadi dicepet nang ngene patne luweh-luweh nang jero neraka panase ngungkul-ngungkuli mergo lawang neraka ditutup. Lawang neraka tutupan ungkepe wele. Dibukae neraka nek ana wong kafir liyane sing arep dicemplungke lagek dibuka. Nah iki ngancam ngene wong kafir-kafir Mekah bangsane Umayyah, Walid lan kanca-kancane sing do tukang moyok-moyok injeng Nabi ngedhokake sugi-sugi tok. Kubakale fi amatim mumaddadah. Summa qala suratul fil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika husni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna wa arinal batila batila warzuqna istinaba. Rabbana